Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi khalaqal kainat wa anzalal ayat wa azharul mu'jizat. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi wa afdali anbiya'ihi wa rusulihi Sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi syarrafahu Allah bi an asra bihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa summa a'rajahu ila sidratil muntaha liyuriyahu min ayatihi al-kubra wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi salatan wa salaman daimin mutalazimin mutawasilain minat dunya ila al-ukhra. Al-mukarramun, para kiai, para alim, para sepuh ingkang sama rawuh sedaya ingkang kawula tadhimi saha kawula mulyakaken. Al-mukarram Bapak Kiai Haji Amin, Bapak Haji Sudi, kathah Romo Kiai sanesipun ingkang sama rawuh syuhada, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, panitia penyelenggara peringatan Isra saha Mi'rajul junjungan kita Nabi Muhammad ingkang kaping sepindhah munjukaken syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi taufik saha taisir saking Allah dalu menika kawula saged sowan wonten ing masyarakat Sukajadi sinaosa terang. Ingkang kaping kalih nyaosaken salawat salam ya katuraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyul huda war rahmah kasyiful ummah ingkang saestu tansah kita rantos berkah syafaatipun benjang wonten ing yaumul jaza yaumul la ilaha illa Allah. Allahumma para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika setunggalipun nabi ingkang dipun betani agami kaliyan Allah. Agami menika benten kalih agami sanes-sanes. Ingkang setunggal bentenipun bilih agami kita menika agama ingkang diperuntukkan boten kagem tiyang Arab sarasan tetapi kagem seluruh umat manusia di dunia. Cara tiyang samake menyebutnya sebagai agama ingkang mondial, Indonesia. Ila kafatin nasi jami'an.
benten menawi agama ingkang kaparingaken dhateng Nabi Musa menika namung kagem kaumipun Nabi Musa. Agami ingkang kaparingaken dhateng Nabi Isa ugi namung kagem kaumipun Nabi napa ila qaumihi faqat. Lah menawi agami Islam menika kagem seluruh umat manusia di dunia. Mila Islam dipun betani kitab suci Al-Qur'anul Karim ingkang Al-Qur'an menika sampun dipun desain kalian Allah untuk menghadapi sedaya macem-macemipun menungso wonten donya. Macem-macemipun menungso ingkang budayanipun, tradisinipun, pola pikiripun, adat istiadatipun antar setunggal bangsa kali bangsa sanes boten sama. Budaya tradisi bangsa Arab tentu boten sami kalian budaya tradisi bangsa wonten ing Afrika, wonten Persia, wonten Eropa. Ugi budaya tradisi wonten kene kawasan Nusantara Indonesia. Nika sedaya sampun dipun ukur dening Allah supaya ajaran Islam Al-Qur'an menika saged mlebet wonten ing pundi-pundi daerah nata kehidupanipun menungso ingkang majemuk, heterogen, macem. Ingkang kaping kalih Islam agami ingkang boten berlaku pada zaman Nabi kemawon, tetapi berlaku sepanjang zaman ila yaumil qiyamah. Lah sepanjang zaman menika awit zaman Nabi ngantos kiamat niku tentu sampun banyak terjadi perubahan-perubahan dan perkembangan-perkembangan model uripe menungso. Niki tentu sampun dipun ukur kalian Allah agar Islam niki sholih likulli zaman, relevan untuk seluruh zaman. Boten namung indah, boten namung zaman rumiyin mawon, tapi zaman yang modern dan bahkan yang sangat-sangat modern. Sing nomor 3, Islam niku agami ingkang boten namung ngatur soal ibadah mawon, tapi sedaya segi-segi kehidupan manusia, akidatan, ibadatan, muamalatan, siasatan, iktisadan, fannan, ideologi keyakinan, ibadah, interaksi sosial, politik, sosial, ekonomi, budaya niki sedaya diatur dening agama napa? Mila
Islam niku agami kang mboten bain-bain. Terus bain-bain betul Pak. Napa bain-bain iki? Islamnya agami mboten agami ecek-ecek. Nggih. Mboten bain-bain. Dititip-titipaken datang khairi nabiyyin. Junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Warisan agama Islam niku dipun warisaken dateng sebaik-baik generasi. Kuntum khairu ummatin ukhrijat. Terus berkelanjutan dipun warisaken datang para ulama ingkang dipun sebut kalian junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Mila saking menika agami kang akan selalu eksis sepanjang zaman nggih tentu agama ingkang dipunputo dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaranipun wonten ingkang sifatipun sawabit ajeg tetep tempuh dikemawon menika melampah. Nggih menika ajaran-ajaran ingkang sifatipun usuli fundamental prinsipil. Tempuh dimawon boten berubah. Tapi wonten ajaran-ajaran ingkang sifatipun fleksibel. Pengalaman juga suka jadi fleksibel barang. Sebab ini aturan ini kan harus berlaku sepanjang zaman. Antara zaman ke zaman sampun mesti mengalami perubahan. Pola hidup zaman Nabi berubah dengan pola hidup pada zaman tabi'in berubah. Terus saat ini mau sampun kathah perubahan. Nggih betul, Pak? Zaman eranipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad, interaksi ekonomi transaksi boten kados anu. Tiang tumbas mawon dinar dirham niku boten murni asli Arab. Niku pengaruh saking luar. Mata uang dinar berubah emas, mata uang dirham berubah pen, itu bukan asli saking Arab, pengaruh saking luar. Saking Persia kalian rumah. Duit emas perak niku bid'ah niku. Malih duit sakniki, duit kertas tambah bid. Oke, wonten Pak. Duit kertas zaman Nabi wonten mboten Pak? Zaman Nabi mboten wonten duit kok kertas. Riyen nggih bentukipun logam emas perak. Barang ingkang zatiyaipun memang kagungan nilai. Emas kagungan nilai, perak kagungan nilai. Lah jamu-jamu wong gawani logam niku angel. Nggih betul, Pak? Nah, maka berubah perkembangan zaman diganti duit kertas. Ingkang upami dipun angen-angen duit kertas niku jane nggih bodhon-bodhonan. Bodhonan. Tapi kratos kabeh wong gelem dibodhoni nggih kula nggih gelem dibodhoni. Lah nek mboten gelem malah repot iki betul, Pak. Pun amal bilad wal ibad. Lha duit kertas niku napa? Sekian senti lebar, sekian senti panjang, sekian senti. Lho kok saged karo ngijoli mobil.
Nggih, ngijoli tanah. Malah saged kangge ngijoli anake tangga Bimahri. Lho anak dilairno di sekolahno dipinterno dirumati mung dijoli pinten 250 nopo. Soka jadi itu standar mas kawin pinten? 1.000. 1.000. 1.000. Musibah niku. Kenemen mas kawin Bimahri mi'ati alafin biati. Motor itu ora halan muajalan. Mila wonten tiyang pinter menggugat uang kertas. Digugat wonten sarjana ekonomi menggugat tentang napa keabsahan uang napa niku bodho-bodholan wong Islam dibodohi, Pak. Tapi semanut banget bukan paling tekan polisi jadi apa ya, Pak. Kalau nate niki mangke jam bengi tekan iso piro iki buka diman pradung jam setengah 12 wis kula niati rampung jam 2 niki. Semakut bareng betul napa-napa nggih. Amin. Kalau mau waksul dungi gitu maghrib setengah 7. Sholat ngaos pangkat mriki di Jawa. Minjang kita tinggiren kholipun bagi saya ngirim tegas. Kalau nanti dugi wonten setunggalipun acara Baksul Masail. Wonten kiai pinter. Pinter-pinter kiai itu Jawa Tengah. Samu seden. Pinter dalam Baksul Masail. Saat ini Mbah Mempon tapi generasi inggil dulu. Bahas soal utang bank, apa? Utang bank ini ya di rumah mawon. Upama sing lakoni nggak ampun jegal kali kula nggih. Kula taken dari Pak Kiai. Utang bank itu kok haram. Utang bank itu cara jenengan haram apa halal? Haram apa? Haram. Kalau omong-omongan itu, omongan buat terus. Piyambake sanjang. Sing ngaramno bodoh, ngerti Pak? Kok kenceng banget? Sing ngaramno apa? Lah kalau tak ngerti, lo kok bodoh terus pundi? Ya biasa aja. Uang kertas ini kelompok. Uang kertas perkara ora ono regane niku. Uang perkara sing ora ono regane. Lah kula matur. Lho niku saged ditumbas mobil, sing duwe mobil bodoh, betul Pak. Bagian ekstrem kok keren niku, pinter tapi sing duwe mobil bodoh. Lho mobil kok gelem dijoli lembaran kertas. Sama ke ambang. Lajeng kula matur. Jenengan kagungan arta 2 juta mboten. Gadah. Jadi kula sobek angsal mboten. Bingung ya. Sampeyan duit 2 juta kula sobek mboten angsal, maknane jerone ati ngakoni bahwa duit iku ono regan. Nyatane kula sobek mboten angsal. Kula nate dipun paringi kitab kali Kiai Mas'ud kawunganten. Jenenge Kiai sing ahli fikih saka Jawa Tengah Kidul. Kiai Mas'ud kawunganten. Piyambake saking Syekh Yasin Padang. Sing teng Mekah. Piyambake nyerati teng Syekh Yasin, gede-gede ulama teng Mekah, lajeng dipun kirimi kitab, fotokopine dipun paringaken dhateng kula. Judule Al-Waraqin Naqdiyu
ahkamuhu wa tarikuhu. Uang kertas, hukum dan sejarahnya. Jadi sak kitab namung nerangno duit tomo. Iki namung kula matur bahwa zaman itu berkembang, wonten persoalan-persoalan rupiah dereng muncul, akhiripun muncul sakniki uang kertas berkembang terus. Sing wawonipun uang kertas berubah sakniki malah melompat wonten uang sing ora ana wujude fisik, napa? Uang rembuk nih kan. Lah kula jenengan boten saged bayangkan 100-200 tahun yang akan datang akan seperti apa. Jadi Islam ini terus berjalan mengimbangi perkembangan zaman, saged menjawab tapi ojo sampai kendang Islam itu oleh gelombang perubahan zaman. Jadi diserah datang tiang-tiang sing wujude kaya jenengan iki Pak. Mampu napa boten kira-kira iki? Insyaallah mampu. Allahumma ibu setunggalipun perkawis sing kadah kita angen-angen sareng. Melo saking menika para bapak, para ibu hadirin wal hadirat ingkang tansah kawula mulyakaken, kita ningali bilih perkembangan agama Islam ini banter. Dititipaken dhateng Nabi dipilih bangsa Arab. Kau umpama Gusti Allah kersa ngangkat Nabi saking tiyang Sokajadi, saged napa boten, Pak? Upami Gusti Allah kersa saged boten, Pak? Saged, tapi kok boten. Panjenengan ora potongan dadi nabi. Pulau barang ora potongan dadi napa? Nabi. Gusti Allah milih nabi saking wong Arab, ditegaskan ning Al-Qur'an, Allah lebih tahu di mana Allah meletakkan risalah. Dipilih kali Gusti Allah piyatuk Arab. Junjungan kita Nabi Muhammad. Niku jika ini menunjukkan sebuah arti, maka berarti menunjukkan pilih tiang Arab itu memiliki keistimewaan. Nggih betul, Mbak? Jadi kalau jenengan boten kenging melu ngolo-ngolo tiang apa? Arab. Wong nabine Arab. Tiang Arab itu biyen pancen diangel. Lho gara-gara kalah balapan jalan niku perang 30 tahun mboten laran-laran. Kamu kalah balapan nopo? Jalan. Lah nek Sokajadi gini kulo iki ora nganti pernah lah gara-gara kalah pilihan lurah niku lah mboten pernah betul. Paling menengan 2 tahun iki Pak. Nggih betul Pak. Mboten nganti perang. Mung gara-gara ono telur manuk keinjak unta perang 50 tahun mboten napa? Larang. Nggih. Kanat qulubuhum asyadda qaswatan minas sakhrah, atine wong Arab atose ngukuli watu zaman niku. Ja'a rajulun ila Rasulillah bi dhabbin. Faqala ya Muhammad billati wa uzza ma uminu bika hatta yu'mina bika hadza. Wonten tiyang dugi dhateng Kanjeng Nabi betul hewan naminipun menyawak undang-undang Kanjeng Nabi ya Muhammad. Demi berhala Lata Uzza kula moh iman karo sampean selama menyawak kula dereng iman, kula gelem iman nek menyawak kula iman. Angel betul ngoten iki. Kula Nabi dipun betani ayat kawula ngadepi wong sing angel-angel. Ideale kiai nggih kudu digawani ayat kawula ngadepi wong Sokajadi sing angel-angel.
Iya betul Pak. Nggih. Lho ana wong sowan Nabi nggawa kewan menyawak, gelem iman nek menyawake iman. Kewan kok ono iman itu. Kanjeng Nabi lajeng nyaket dateng menyawak, dipun timbali menyawak. Ya Allah. Lho di luar dugaan menyawakipun jawab wonten kitab dipun sebat fatakallama dzubbu bikalamin arabiyyin fasihin yafhamuhul qaum. Menyawakin jawab nganggo bahasa Arab kang cetha tiang-tiang sami paham menyawake matur labbaika wa sa'daika ya Rasulullah. Wonten dawuh napa jenengan tinggal kok nimbali kula. Ditangerti malih ya Allah, wahai menyawak, man ana? Menurut kamu saya siapa? Menyawake jawab anta Muhammad ibnu Abdillah, Rasul Rabbil Alamin. Khatamul Anbiya wal Mursalin. Ya takbir cudek pada matur nggih pun kula melu iman melu menyawak. Kau umpama teng mriki wonten kiai ampuh kaya ngoten kira-kira jenengan rombongan sowan mboten? Sowan perlu napa? Iki nggih. Wong Arab angel. Mboten angel terus pundi? Permulaan dakwah Nabi niku angel. 13 tahun wonten Mekah, Nabi niku namung pikantuk santri kirang saking 313. 13 tahun. Pikantuk murid kathah jeung Nabi boyong ke Madinah 10 tahun ke Madinah. Lu wong Islam iki dol padha mlebu Islam sampai dipun-etan jumlahipun sahabat Nabi menika 124.000 sahabat. Dadi lonjakanipun drastis, Pak. Mekah 13 tahun. Pikantuk murid 313 kirang pindah Madinah 10 tahun sampai 124.000. Niki pelajaran yang perlu jenengan angen-angen. Menawi wonten kiai saka jadi kok ora meningkat-meningkat. Ketua ranti bagi-bagi. Kula aturi ndang-ndang boyong teng Papua, Pak. Insyaallah Papua meningkat. Angel tiang. Tapi sinoso angel gadah keistimewaan, nyatane dipilih generasi pertama ingkang mendampingi Nabi boten tiyang Indonesia tapi tiyang Arab, ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sing dipuji kali Gusti Allah kuntum khairu ummatin, dipuji kali Kanjeng Nabi khairul quruni qarni. Punya keistimewaan tiang Arab niku melayune banter. Masih zaman sahabat Utsman sampun wonten sahabat Nabi kang dumugi wonten Indonesia. Wonten ing Jepara Kudus. Dereng zaman Demak, dereng zaman Mojopahit, sebelum Mojopahit, sebelum Kediri, sebelum Singosari. Masih Mataram Hindu kuno niki wonten sahabat Nabi dumugi dhateng Jepara Kudus. Ingkang ngendika Profesor Dr. Hamka. Kula maca teng bukunipun Hamka. Riyen Mbah Maimun nate mengeng. Biasane daerah sing Islame rame niku daerah sing tau telepon sahabat. Sahabat masuk datang Mesir, Mesir rame Islam. Masuk datang Maroko, Maroko rame. Masuk datang Yaman, Yaman rame. Lho Indonesia niki jere Mbah Maimun ora telepon sahabat. Kok Islam rame nek kaya ngono. Muskile Mbah Maimun dijawab kali Profesor Dr. Hamka. Hamka mengatakan beliau ahli sejarah. Sebetulnya sudah ada seorang sahabat Nabi dugi wonten Jepara Kudus
naminipun sahabat Muawiyah tapi mboten sedo wonten Ujbara kondur dhateng Samari. Lan mboten wonten riwayat sahabat Muawiyah mampir teng Cangkring iki mboten wonten. Kata nggih. Mungkin lalu lintasnya dari kidul Pak Pantura Pak nggih. Lewat laut. Dengan bayangmu zaman riyin dari wonten kapal laut, dari pesawat, wonten kapal layar tentu. Lho kok sampe dugi dhateng Jepara. Niku semangat dakwahipun inggih. Lho Kristen bangsa. Zaman Umar bin Khattab sampun saged menaklukkan Persia, kerajaan Persia rubuh dening tiyang-tiyangipun sahabat napa? Umar. Lamunan kula, lho kok Islam dititipno maring tiyang Jawa, mboten tekan putih-putih, Pak. Sebab wong Jawa niku duwe filosofi alon-alon sing penting mangan ora mangan sing penting. Oke, betul Pak. Jadi kan yang Jawa nopo sanes. Oke, mulanya nggih alon-alon sing penting nopo? Lho, akhirnya Islam dugi wonten pundi-pundi. Sesuai ingkang dipun sumpahi dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Dening Kanjeng Nabi dawuh supaya pun Kanjeng Nabi billadzi nafsu Muhammadin biyadi, demi Tuhan yang jiwa raga Muhammad ada di tangannya, tapi Allah tidak punya tangan. Ini kita ungkapan metafora mawon simbolis. Nabi dawuh demi Tuhan yang jiwa raga Muhammad ada pada tangannya, inna hadzal amro la yablughu ma balaghul lailu wan nahar. Agama yang saya bawa ini akan sampai ke sudut-sudut bumi sejauh apapun, selama teng bumi niku ono awan ono wengi, Islam sampai ke daerah tersebut. Jadi supaya pun junjungan kita Nabi Muhammad malah konten tambah sumpah inna hadzal amro la yadkhulu kulla baitin. Islam itu bakal masuk setiap rumah dimanapun berada. Ini sumpah Kanjeng Nabi mulai sampun ketawis. Ini betul Pak. Masya putih-putih wong Islam. Barat itu Islamnya rame ini betul kanten-kantenan. Sampai wonten prediksi 25 tahun yang akan datang Islam akan menguasai Barat tanpa harus mengalami peperangan. Allahumma amin. Wong perlu sadar ningali kebenaran agama Islam. Quran wonten gini Barat nanti disobek dilebataken datang WC. Wong Barat malah padha penasaran. Jali Islam Quran iki isine apa? Sami mempelajari Al-Qur'anul Karim, dipelajari jebule sesuai dengan penemuan ilmu mereka, akhirnya rame-rame padha mlebu napa? Jerman ramai Islam. Lho sing ngramekno Islam teng Jerman itu jebule malah mboten kiai, pemain sepak bola. Jadi jere bapak pun Islam itu ora mung diperjuangake teng kiai, tapi wong Islam liyane nggih melu berjuang napa? Islam. Jadi ana pemain sepak bola teng Jerman wong Islam niku gelem tetep main sepak bola, duwe udangan digawe nang masjid. Lho mereka seneng bal-balan dipenjali tutuli gawe nang masjid. Lho masjid Sokak jadi kalah apik kali mriku Pak. Masjidnya modern, di manage dengan manajemen apa? Modern. Masjid sing ora mungkin sandal ilang. Sebab apa? Sebab sampun wonten tempat-tempat sandal niki nek ana sikil mlebu sales sing duwe sandal moni. Lah nek Sokak jadi sandal sing cok ilang mboten Sering. Ini kula pondok gawe ilang. Lho ana kiai bertamu teng ngene kula metu
waktu saya dulu sandalnya pun betul digondol santri. Sandalnya kiai dicolong santri lho bali. Ya Allah. Nah dipun Islam macam Islam sampai pundi-pundi daerah ini sing nate diramalno dening ulama saking Turki. Teng Turki niki wonten ulama ageng naminipun Said Nursi, jurukane Badi'uz Zaman, keajaiban zaman. Kalau kata kita kata piyambake niku ngapalno Jamul Jawa namung 2,5 jam. Niku utek bledek Pak. Jamul Jawa 2 jam napa setengah. Masya Allah. Kitab sing dadi momok tengene kalangan pesantren setunggalipun kitab peresan dari ratusan kitab. Kitab jumlahnya 100 diperes dadi jamul. Mula rata-rata kiai maca diwaca ora pati terang kiai ini mumpet juga sih maca niku. Niku piyambake dawuh innal ghorba hamilatun bijaninil Islam sataliduhu yaumam. Nah, zaman niku lu Syekh Said Nursi nggih cara kula-kula nggih sak ngisore bahasa Mas Ngari sekedhik. Niku sampun ngendika innal ghorba hamilatun bijaninil Islam sataliduhu yaumam. Barat sekarang ini sedang bunting, hamil, ngandung janin Islam. Satalidu yoma, dan bayi Islam yang ada pada perut Barat itu satu saat akan hadir, lahir. Saat ini sampun mulai Islam lahir terbukti Pak. Kalau nanti omong-omongan kali kiai saking Syria. Kiai muda saking Syria niki moro-moro dugi tengene kula ngantos 7 bulan. Kiai tapi juga ahli medis, lulusan terbaik kedokteran wonten Syria, badhe terasaken teng Rusia dereng sempat. Lajeng keliling-keliling teng Malaysia ngantos dugi tengene kula. 7 bulan tengene kula, tiyang pinter hafal Quran, qiraah asyrah, tapi juga dokter ahli. Cerita masalah kemajengan teknologi. Dados sasampunipun Islam niku mengalami kemajengan. Tegene era-era awal Islam, dunia barat tesih gelap gulita peteng dedet, Islam itu sampun majeng sangat. Menghasilkan sarjana-sarjana dalam boten namung ilmu-ilmu keislaman, tapi dengan ilmu-ilmu eksak. Milo tiang-tiang barat belajar ilmu kedokteran, ilmu astronomi, ilmu kimia, fisika, biologi, itu sami belajar wonten gene Andalus. Temuti Pak? Andalusia boten Andalusia ngene kula boten. Kula tilu-tilu mawon niku Andalusia. Lahire niki sanjangipun tiyang Syria, Islam bergeser. Yang memimpin dunia Islam menika Turki, Khilafah Utsmaniyah Turkiya. Beratus-ratus tahun, dipunetang wonten 200 tahun. Turki memegang menika, tapi disayangkan tidak mengembangkan ilmu sing kaitanipun kalih ilmu eksak. Terus ini saya. Sehingga kemudian kemajuan Islam dipun rebut kalih Barat menika. Sing maju menika dunia Barat. Majune pun angel ditututi, Pak. Nututi niki pun angel pun kadung setare pun kalah, Pak. Mriki ngejar, mriko tambah macet, tambah napa? Macet. Lah, terus lamun, Pak. Lamune to sepundi? Lah niki nek wong Islam nututi niki boten
bejat itu dos pundi niki Islam. Jere piyambake donga mawon niki kathah kiye sing donga muga-muga wong barat sing wis padha maju-maju mlebu Islam. Lho bener Pak. Paham nggih? Dadi ora perlu nyekolahno, ora perlu didik wong sing wis pinter padha rame-rame mlebu napa? Islam. Iki jenengan tugasnya ndonga Pak. Ndonga ya Allah, ya Allah, masuk ke Islam di dalam hati orang-orang barat yang maju. Saat ini pun keturutan pun kathah wong Islam maju padha mlebu, wong barat maju padha mlebu napa? Kata ibu ya, jadi kemajuan Islam itu mestinya wong Islam memang kedah maju Pak. Lho lahiripun Islam, bareng Islam lahir, niku dibarengi menapa ingkang disepakati sebagai miftahul hadharah, kunci peradaban. Nggih menika ayat ingkang mulipun Iqra bismi rabbikal ladzi niku lak miftahul hadharah. Boten wonten bangsa maju kejawi kagungan ilmu. Lah ilmu menika boten saged kita peroleh menawi boten melalui Iqra bismi rabbikal ladzi. Mestinya mau Islam tidak macet. Bila mau aturaken etos keilmuan generasi awal begitu tinggi. Mila obor ilmu pengetahuan riyin ingkang nyepeng menika tiyang-tiyang Islam. Lho ngantek dipun paringi ayat mawon boten bae-bae. Isra saha napa? Lho Isra Mi'raj niku la isyarah. Lho saniki ditiru Isra Mi'raj. Orang-orang barat menciptakan pesawat ingkang saged menjelajah napa angkasa luhur. Nggih lho betul Pak. Nggih, aku suka jadi gawe sepeda motor ora dadi. Ya Allah, tahu iso badhe damel mobil tahu rapi terus hilang orang kabare teng pundi niku Pak. Mobil nopo niku Pak? Ora mau jorok-jorokno. Bila para bapak, para ibu, dalu menika kita mengeti peristiwa ageng Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Mugi-mugi tambah imanipun. Allahumma ora diengkokno, ora tekan-tekan Isra niki Pak. Isra Mi'raj menika peristiwa ageng. Kok zaman riyin upami Isra Mi'raj dihadirkan zaman sak mangke mawon masih setunggalipun peristiwa ingkang luar biasa. Nggih mboten Pak. Napa malih zaman riyin ingkang transportasi utama menika Sairul Ibil. Sairul napa? Ibil, mula ukuran jarak lakon nggih, ukurane kaya Sairul Ibil al-mahmulah, unta sing dibot-boti. Mila jaman biyen 8 kilo niku sampun safarun thawil, safarun ba'id. Tiap melampah nempuh jarak 8 gangsal kilo niki sampun capek pun kesel wong numpake napa? Mulane kraton pun kesel masyarakat lajeng diberlakukan rukhasus safar, kena jamak, kena qasar, Ramadan mboten poso, mboten napa-napa. Kula sakniki wong sing pikirane urip padha takon. Nek 8 gangsal kilo zaman biyen iki adoh, tapi nek zaman modern kendaraane apik-apik, dalane mulus, napa nggih tesih adoh 8 kilo niku, ngerti Pak? Lah nek 8 kilo zaman biyen wong Islam diberi keringanan. Angsal jamak, angsal qasar, angsal boten puasa nggih. Nah, tapi nek saniki rampun boten kesel napa-napa lho 8 gangsal kilo, mobile Alphard, AC, iso turun nggih betul Pak nggih. Dalane halus, apa ya tesih layak diberi kemurahan jamak qasar. Kula
tetep layak mau orang Jawa kosong kadang-kadang orang sholat juga. Gitu betul lah. Terus orang Jawa orang kosong tetep betul nopo. Kalau nanti kalau kisah temeka air Mesir itu transit teng Dubai, kepentuk kali tiangnya alumni pondok tapi jadi wong maju, jadi bisnismen sing lawatane niku luar biasa terus. Kalau jak transit teng Dubai sholat jawabe Gus kula niki saat ini nek kisah-kisah biasanya kula sholatnya kula borong teng griya. Jadi boten jam'an maqsad tapi borongan lillahi. Tapi kalau cocok tetap boten jamak boten kosong ibu ya. Klasik mandang kula pikir-pikir iki ngeten Pak. Nek tegene kitab-kitab rumiyin